Ayo Mbak Tatin. Ya. Ben diadil. Mbak Tatin kok nembang Sriuning terus sekalian diduetke karo Bu Prastiwi karo Agnes ya nembange Liwung. Oh ya, saiki Sriuning sik ya. Monggo. Modiar bancine loro no. Iya. Megap-megap tenan ora diajar ngene iki ndak ora kapok. Iya. Pun sambat e wau. Pun sambat. Sapa? Sing tuwa mesti. Ah, sing tuwa. Saiki do kemayu wae, jek enom so nek tuwa bakal krepo, wong nyawange wegah, saiki do ngece wong tuwa. Bojoe lho kejak jagong wegah. Jak nyumbang wegah. Kene Bu Prastiwi sepuh ya jek mening, jek cantik. Kowe wae sing ketok kisut. Andinge karo Bu Prastiwi. Lah Bu Prastiwi kan mungil. Bu semangat nggih Bu. Iya. Ayo. Monggo Mbak Tatin. Mbok yo kok tambegan sik, nglumpukke nyawa sik. Lah kan mau nambegan apa piye? Kok piye? juragane kowe waton perintahi. Lah ya aku kan manut Senengane apa kowe mandat Pak Seno, nek Pak Seno ra ndawuhi aja. Pak Seno ndawuhi lancang senengane. Oh, dawuhi kok. Ayo ngadeg. Modar ora. Ora ngadeg, dutul-utul Tin. Maksudnya? Ana gelem ngadeg digeret ngono lho maksude kok dutul-utul. Apa ora iso wis ra iso ngadeg iki? Iso. Oh, wis iso ya. Ning pirang detik. Lah, iki kok kaya timbangan to iki? Lah kok iso? Sing tuwa ngadeg, sing enom drengok. Lah niku menyaksikan tontonan padu niku kok ora tertutup. Ora padu ya. Jane apike padu kok. Wong kok Ki soalé penonton semene do ngenteni padune Tatin karo Mimin. Ha iya. Wis ora padu ya, Kak ya. Dan selama ini Mbak Tatin kan dianggap wonge Pak judes. Ganas pulatane buket koncone do anu Tatin iki mung merengut ae kuwi kleru. Mbak Tatin iki wonge ora galak. Nah, jelaske karo penonton. Ora sadis. Wong wonge pancen ya kuwi nek ra bener langsung labrak. Dadi wis ora usah dadak komentar langsung tes pawaan gendho. Ya, aku turun ibu kok. Oh, Bu Pras. Iya. Nek Bu Pras tidak tertentu. Mengkar paling karo Pak Seno mergo sama-sama dulu berjuang bareng-bareng. Lah nek aku? Lah nek kowe kabeh tok kebiah-uyah tok waneni tanpa subasita nek. Lah aku angger-angger. Ayo Rene. Ngapa? Yo kejen kolaborasi iki yo sing. Mau aku mbok ruket tenan gak aku? Ya apa pancen kuwi sing tak karepke. Lah aku gak mau no. Wis aja trak kono kan lanang trak. Lah padha diapun. Kowe mung Iki menang padha. potonganmu cilik kale. Kowe modus. Ayo, Sriuning Tin. Iya. Langsung nggih, Pak. Ora nganggo bawa. Bawa no le. Kondang galak kok apa ngenyang. Ya justru aku galak ngenyang, nek ra galak ya ora ngenyang. Wong wedok ta dadi daringane ngene iki. Nggo ngenyang. Hah? Maksudnya apa? Apa gini sih? Halo Mamin. Putri kang sulis yang warni Sari hening mastika tuban. Assalamualaikum, Nggih. Menika ndereke Pak Seno, nggih wonten Imogiri, wonten Ukir Sari. Oh. Sampun sak wetawis dangu dados pundi? Oh, nggih benjang dalu. Siapa ini? 25 juta saya saja. Apri? Mboten. Lajeng pentasipun wonten Kutub Utara. Telepon kok ngendi Lek? Kutub Utara. Kon ngapa? Selawe yuta. Kan ngapa? Pangen mateni aku karo halus. Nang Kutub Utara po. Wis tak pangestoni. Putra Kanjeng Sira lawe Neno tak perangkang bejana karo
bebelo bebelo wirat moyo tan wurung apa nguyang guyu ya Angger setel kalem ki yo ayu tenan. sapa Jenengan. Lah selama ini piye to Mbak Tatin? Ayu tapi karena image-nya ini galak jadi kan wong arep nyedaki wedi ngono lho. Tapi dengan kalem oh. itu salah satu cara buat melindungi diri Menjaga kesucian. Oh, jadi galak ki salah satu cara untuk melindungi diri. iya nek pengen ngerti mula galak oh ben ra payu Ya piye? Pancen sing tak karepe kon ra payu. Iki piye? Ya dedek kedinginan. waduh ambo cemplungke geni tan wurung sriuning gugur dadi kusumaning tuban ya mangga nenone nanon neneno ya ayo piye ta ayo ki wis didrok ngono ya tak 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 dengkulmu mlocot kowe lah piye ta oh iki keprak kok tak ngono bahasamu iso ora penak lho sing marai tak lah unine piye nek kowe mau hating unine ora kok mau ora ngono ki lho mau yang ngene iki kok aku iki mentekno oh kupinge bosok sapa ora wae nek bosok bosok wae kupinge kok kan ayo kata wae nah tenan ta lagi ngomong apa lah yo genah kowe kok do kupinge sudarungan ora ya iki mau wis rampung durung le bawa empun ayo wis yo oke mesti apa wis rampung urung le bawa sampun ayo wis terus ayo dadi wis wis bos Ketoke perlu mbok presake kok, Mbak. lha apa jenengan dong le omong dalange iki Tanglet pripun jenengan mau? iki wis rampung le bawa Sampun. iki dadi wene Nggih, mengki lanjut langgame Sri Uning ngono. emang meneh piye Ngene arek Sri Uning ngono. berarti kupingmu ya lancang Kupingmu ya oh jelas dalange le omong tenan kandhani THT tenan. apa Lho, Ngapa? THT kok ning telinga lho. lah piye ngopo telingaku Mili no. Ngam nek ra Mili, kok Pak? pupung ruge baco to jadi lebih baik mencegah daripada mengobati guru. Alah ndlewer koyo ngono. ayo nduk nek ndeler mbak disedotnya sedatan Aduh lah. Gaweane no. gaweane ngapa Sedot WC lho. Apri hari ini horor. Iya, kowe gaweanmu sedot WC. Lah iya, horor. dot om ya Sri Uning mesti katungan lamun taras abaya Ya.
den tumplak. Biasane ki suwe enak-enak. Nek aku wis diwas muni. Ora do dinut. Celik to? Celik. Ora aku kulino kok kecelik iki. Kulina ta? Heeh. Oh. Aku kulino tidak belas. Waduh. Heeh. Ya wis ben ra apa-apa. Ya. Matur. Sampun nggih.